Ayu apa lo kato? Ya apa ale-ale kabale? Hati tenengkang kelas tunggal. Siapa yang kelas satu? Kelas dua. Weh. Kelas tiga. Kelas empat. Saya seneng jajan. Ya, memperkenalkan diri. Oh, kita dengarkan dulu. Dia memandu mas. Oke, adik-adik semuanya, adik-adik anak-anakku Sanggar Manggur. Hari ini tuh kita kedatangan beliaunya. Beliau ini adalah Kidalang. Namanya tuh Ompong Sudarsono. Sebenarnya kenapa kok diarani Ki Ompong Sudarsono? Karena beliaunya ompong. Sing sama Mbah Ki Ompong Sudarsono mencoba dipertahankan dan digunakan untuk kultur-kultur, digunakan untuk bermain dengan kalian semuanya, ya toh. Dan melestarikan warisan leluhur ya awake dhewe. Ben apa? Ben ora ilang, ben ora diakoni bangsa liya. Ya le. Ngono ya. Mengko Ki Ompong iki wis mlaku sak Jawa, ya kan ya. Sing Indonesia belum kan. Dari beliau itu harus mengaku-ngaku lek berjuang ngempong arek-arek bermain dengan kalian-kalian semua itu ngantek sak Indonesia. Berarti senang berasa lu berat menang ya kan. Oke. Nah, hari ini Kidalang itu sudah senang ambil ngapain berjuang. Tapi buat itu ceritanya Budi Luhur dan Matur Nuwun. Apa? Budi Luhur dan Budi Luhur adalah melakoni kegiatan sing apik, yo nari sing apik, ya apa nih menghormati bapak ibu sing apik, yo terus lek liwat harus mengucapkan amin amin tuh amin amin tuh dia amin sewu ya kan atau permisi ya kan lek diparingi nopo wae lek diajari nari mengucapkan terima kasih sinten sing marai nari kowe Mbak Mila Mbak Mila tepuk tangan dulu Mbak Mila Mbak Mila ayo sini Mbak Mila masuk sini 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 enggak apa-apa sini nanti saya kasih hadiah rek pakai aja lo gambar ku nang Bobi kene-kene maju tepuk tangan dulu kemarin si Budaling tambah bayar Pak Wis tetap separo di dalam lo sini tambah bayar kemarin lo saya nih PLK BMS Bali boleh nah si permain-main nih kono yang tambah bayar kemarin di dalam permain-main biar ada di sini jadi ini cara nih jadi ya kono kita ya iya kita cara nih ceritanya mau cara nih Cici maine wayang iki mengko sing duweni sampean sama di dalam yo sama di wayang ono tari ne ono omongane ono apa ne ono suarane kewan ke kewan ke ono nyanyi ne yo nyanyi ya ke nyanyi bareng-bareng ke semangat Thank you.
semoga diberkahi Tuhan. Amin. Moga-moga iso ngasilne bocah-bocah sing meneh nggih. Amin. Sing utama sing cilik seneng jajan nggih. Amin. Sing gedhe seneng latih nggih. Nggih. Terus santai yo. Pegang kedua kaki. Ayo bentut. Sikap sempurna. Setengah lancang kanan. Ini setengah lancang kanan ya. Tegakkan. Senyum cemberut. Senyum tertawa. Senyum tapi sambil nangis ya. Gitu ya. Oke ya. Boleh enak tepuk semua. Minimal kok tak gendong. Yo, yo maju. Pahlawan satu.
Nama pahlawan. Ayo. Iya, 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 aduh beng beng. Ayo. Ayo beng beng. Iya, iya. Ini tak boleh. Iya, iya. Iya, iya, beng beng. Beng beng. Sebutkan nama lima pahlawan maju sini. Weh. Yuk, Mbah Yai. Oh, oh, oh. Ayo. Sopo sing iso nama lima pahlawan. Banter lho rai dosi. Sukatno. Rene, sebutin Sukatno, Rene. Sukatno. Sopo deh, nama pahlawan yang kedua. Tomat.
sing dina dinane iki mang gareng ya mengko gareng sing dhewe gareng iki sing gayane resik-resik sak durunge latihan nari gareng iku ya mangkat nyepakno klambine nyepakno seragam nyepakno niate ya gareng ngundang atau nyeluk utawa ngundang Muhammad rene semaju leh boleh beng sini beng kamu itu leh sini nyusul bakso sehat ya nomor 5 sama pahlawan ini bung tong sini somuni arek Surabaya ya dari ini pak guru kok takut pak M kontor emang kongkong kemai suruh ya meneriakan 10 November perang terjadi di Surat Baya WKE dan hotel Yamato gendelanya disuai oke saat ini seringnya ini dengan menesek bayoran terkubi ya kono kali ini kono nyanyi ini kono cerita tak dumengi tak dumengi mumpung lebu mas mumpung kono ya iki dina tanggal wis luwe saka 17 Agustus saiki tanggal yo. 27 tanggal 27 10 hari yang lalu kita memperingati hari RI apa? Kesejahteraan. Ono pahlawan e. Saiki ngapal nyebutne pahlawan kudu ngapale nyebutne merek-merek HP 5 wae. Siji. Pahlawan jenenge ha? Yen nulis kudu kanggo ha? Yen tuku bas. Mlakune gak sempurna. Pesene karo sampean lek kancane mlakune gak sempurna ngene iki. Memberi tanda kalau kalian segala sesuatu kudu ati ya. Amin. Iki waduh yuk kene bareng ayo arep nari kok dibanti karo bareng gak nari yo Surabaya kutane rame ana kebon bis ana kono jembatan Surat Pati Surabaya ya kono yaiku tugu Pak wingi gareng ngejak upacara dhisik gendelone ora dipajang ora dipajangno yo sing biasane pimpin upacara maju ke depan dulu kocok wakil kamu no yo wes tak wakili kocok gak yuk kocok montone yo yo siap gak reng gitu yo setengah rencang kanan gak setengah rencang kanan agak gak masuk mereka oke yo yo loh jenengan pun lenggah mawon Thank you.
tandure wesu. Tak ijo royo. Royo. Raden Broto Seno mempunyai padu. Bocah-bocah tansah jadi sugih pangertine. Amin. Allahumma tresno. Amin. Muga kabeh ditresnani karo sanak kadang sedulur. Amin. Allahumma guyub rukun. Amin. Muga lek latihan tansah tekun. Amin. Allahumma ikalikul. Amin. Muga kurang tansah laris. Amin. Allahumma sregep. Amin. Allahumma selamat. Amin. Seger waras. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Amin. Muga kabeh padha salim-salim. Muga bapak karo ibu disalimi koyok naik kereta. Amin. Dadah. Yo. Ya Allah. Ayo salim sik. Salim kabeh. Salim kabeh. Salim. Salim satu-satu. Salim satu-satu. Alaihi wasallam. Allahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Ayo. Tu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.